Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu, mugi kajiwa kasarila dumateng panjenengan dalah kula. Waradina sagung kulawarga kunjuk sagung para pinisepuh sesepuh ingkang dahar kinabekten, para alim ulama ingkang gandung mestuti ing reh pepuyane kautaman ingkang satu pantes tinulada, para pangembating praja manggalaning negari ingkang minangka pandam-pandaming kawula darsih. Mliginipun kunjuk Bapa Demang Karangpatian ugi sedaya perangkatipun ingkang satuhunah bektir budi bawaleksa. Bapa Parlin Ibu Tajuk Putrah Kulawangsa ugi sedaya tamu sinedahan Kakung Semawara Putri ingkang lingga sagunging pakurmatan tangkantun para kadang kaneman ingkang mapan wonten ing laladan Tanggung Rejo Karangpatian Kakung Semawara Putri ingkang satuhuluh ing budi, para tamu sinedahan Kakung Semawara Putri ingkang satuhuluh kinurmatan tangkantun para kadang ingkang makempal wonten paguyuban karawitan Sekar Jati Manunggal ugi mulya laras manunggal ugi widawatinipun ingkang bagya mulya. Boten wonten atur ingkang saking langkung endah lan pratitis kejawi langkung rumiyin panjenengan dalah kula tansah manungga puja puji kunjuk merkersani Gusti Dat ingkang maha welas maha asih ingkang tansah hambabar kabahagyan kasarasan kawulujengan teman dalu menika panjenengan dalah kula saking kempal manunggal hangestreni serat sedanipun Bapa Parlin kanthi manggih karahayun kalis ngrubeda lan sambikala. Sholawat lan kawulujengan mugi tansah lumuntur tumanduk dumateng titih Gusti ingkang pinunjul mustikaning jagat memahan ing bawana tetungguling umat ingkang wenang paring syafaat nenggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajap mugi ing delahan mangki kula panjenengan pikantun syafaat pitulunganipun. Amin ya rabbal alamin. Nuwun awit pasang aliman tabik senaben tenggo dunya linepat ing tulak sari piwasipun dedaning Gusti dene kula pawantun hajat jroga wonten kersa panjenengan sedaya awrat ngembat dawuh timbalanipun Bapa Parlin rikala enggal menika kula kapiji nderekaken kadang-kadang kula Sekar Jati Manunggal mulya laras manunggal ingkang piniji ngregengaken swasana tasakuran pahargyan dapipun pinanganten sekalian nenggih kusumaning ayu Nur Ani lan Bagus Priya Gutama mugi antuk berkahi Gusti lampeng adicara ingkang ginelaring dalu mangki ingkang wujudipun langet tayub kinarya tandha syukur dumateng ngersani Gusti kang maha kawasa. Mugi lampeng adicara lumampah kanthi rancak runtut kalis ing rubeda lan sambekala. Gilaring budaya langen tayub ing dalu menika
kinaryo mahargya dhaupipun pinanganten sekalian ingkang arsa kabiwadha ing benjang-ari nenggih kusumaning ayu nur anilan bagus priya gutama kasuwun berkah panjenengan donga panjenengan sedaya mugi pinanganten ingkang arsa ambyur ing madyaning Bebrayan Agung tansah manggiya bagya mulya wit ing donya tumaking gelahan pikantuk kanugrahaning Gusti satemahipun mangun balisma tansah hayom tentrem kalis salwiring rupidu ing dalu menika kadang-kadang sekar jati manunggal mulya laras manunggal rinengga Triwidawati ingkang Sulastengwarti ingkang sepisan Mbak Anjan ingkang angka kalih Jemtini Jagep Triwidawati ingkang renggani Jepparti lampah ingkang dicara pahargyan dalu menika sinenggoyong sawetahipun dening GS Audio kunjuk dhumateng para tamu kasuwun berkah paestu panjenengan ampun kesesepundur keparengi mangke wonten wonten ing mriki sinambi mirsani kridane para kadang mulya laras manunggal ujung jari kunes wicarane ujung jari katuraken wilujeng rawuh kunjuk dhumateng para tamu ingkang katemben rawuh kasekecaken anggenipun pinarak lenggah kanthi sekecolan merdika angrantu pasugatan ingkang badhe kaaturaken ing mangki bilih sampun kacaosan pasugatan kepareng mangrahapi kanthi sekecolan merdika kadang-kadang monggo panitia langan tayub dalu menika dipun samebtaken ubur apinipun ing